Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi sama Molly. Karo penggemar Molly gajah cilik-cilik ya. Lek Suyadi barang lho. Tonggoku Lek Suyadi. Radian. Suwe ra diucel-ucel kok. Pejeti mal. Ngene mal, pejeti mal. Salaman nggo tangan kene ora nggo sikil. Biasanya tak jak nang ngalas ono kaya sedina ora dijak mlaku-mlaku. Delok sikile ubah-ubah dhewe lak gregeten dhewe to. Sikile nek ubah di nganu dhewe. Ora. Nah sikile ubah iki karepe ora oleh ubah ngono. Wong dekne dhewe sikile dekne dhewe. Ya, sikile ubah. Gregeten karo dekne dhewe niku. Molly, Molly. Ya, jejerke iki wani ra ya nganu ya, kucinge ya. Kene. Molly, jejerke kene kok. Wedi kucinge ya. Kucinge wedi kucinge. Kok wedi ya kucing. Kucing di kuku padahal Molly ra duwe. Wong wedi kok. Wong wedi meneh kucing ya. Kayak permane kayak dikletak kayak. Ngapa video? Ketoknya. Ya, ketok mlebu YouTube kok didelok nang YouTube. Mancing ya? Oleh ora pira? 5. Jelas sak pira-pira, Mas? Ayo. Arep iki kok. Lah iya. Sak pira? Wah, ya gede-gede. Oleh ngendi iki? Kok sedelet. Heeh. Oh. Asing ra kena telu opo pancinge tugel ndingan. Kayak siapa kayak mancingnya letak ya? Siapa ya? Ora kayak ini arek. Gede-gede ya nih. Gede-gede sing pertama. Oh, gede pertama. Ya wes. Ayo Allah. Dulu. Ayo Allah. Ya Allah ya. Tapi itunya itu. Mancingnya belut ya. Karo ngarit. Karo ngarit nyambi mancing. Dipanjer tapi mau? Mboten. Mboten. Lagi panjer. Iwe lah. Ditunggoni tekan. Nggak mancing ukuran sak pira nek kan? Belum betul sedoso tumbas. Geli dah wedi dah. Tapi kalau ditangkap itu ini termasuk. Iya. Gede-gede termasuk ya. Iya, gede kayak ulo ya. Ngene iki, Mas. Oleh suket ya oleh. Oleh suket, oleh lawuh. Ngene iki bojone seneng ora nesu. Wedhuse wareg, bojone wareg. Ngene lho Mas rezeki. Ojo lali, like, comment, and subscribe. Besok ngejak ya, aku ora ngerti lek mangkat mau. Mau kula ki nganu mangkat Pak Luhur ngarep piye. Mancing welut ya, gede-gede ya. Dia tukang mancing ning iwak ya. Kayak pemancing beong ya nek kayak beong ya Mas. Wis komplit iki. Kok ya ana welute ya aku bingung. Ono ketempe rong klonjor. Iki ngevlog ketemu vlog pada YouTube apik iku. Oke alasan kowe. Sapa ta? Jon. Aku ora nang omah ngono ngaku. Nang omah baru kudu saka kene kok kok. Ki ana dinik barang nang jero ngono. Halo. Halo. Awas mikir sih, mikir. Bulan kayak bulan.
Kok akeh pelute ya, Lek ya? 30 sak sewengi. Sak oh di panjer. Ndi Mas Jamil njaluk senare aku pengen mancing e. Sesuk gak akeh ya. Apa? Apa? Oh, subscribe. Ini sama. Bawa, anake bawa. Ponakan ku ya. Aja kok dicokot cuwil sandalmu. Ya karo moli. Kok Bali ya. Bar tuku jakete anyar kok ditanggape tuku jaket endi ngono. Jaket endi, Jon? Jaket tekan sapa? Oke. Ini nggaknya Bang. Culi wae gendong lak seneng. Saya tak jalan-jalan nang sawah kae kok. Nah ini yo meluju. Culi terus gendong gak seneng. Lah ini ucul ya nang gedeng-gedeng ora kalane kenceng. Mal melu sapa mal? Hah? Ya Jon, Go Bali anakmu lak seneng. Janiano. Janiano iki lho. Ya. Janiano menek-menek iki lho. Jon. Ngerti jambak iki lho. Jon, kan medene iku. Janiano iki lho. Jon, Ora iki gocekan tenanan iki. Gocekan lho. Gocekan. Iki lho Kak, bola. Ya ngerti. ayo Jon, medun Jon. Aku gendong. Aja wis sepakpung ta kowe wis adus to. Wis adus to. Sak iki lesu iki lho. Ngobar tak pakane. Manjak. Genteng. Senengane nang pundak to. Hah? Medun. Nang motor. Yo, pindah. Pindah motor. Ra gelem. Iya. Dene ora iso bali benan. Ben ra bali. Dene ora bali motore kayak moli ya. Mikir. Malah manjat. Loncat wae kok ya. Meluncat wae kok moli ya. Biasanya ayah main iki lak tak jak sobo ning sawah. Dadak kowe, dadak. Dadak kono, dadak ben dipetani ya kene. Ayo lah sakarung. Sakarung dah. Ayo. Ora iso go tangan go sikil. Panas apa iki? Ora. Yo ayo to, tujuh iko. Ayo to. Yo ayo mau. Papa, gitu sih aku. Aku pegangin. Rawani ya. Dadak kono, dadak.
Ora apa-apa. Ora apa-apa ya.